Pangeran aneh. Wis keadaan wedi ora rasional ra banding, malah dikek nikmat mau trimo kan. Pangeran iku gawe hitung-hitungan kok ngono. Iku disebut inyuhati kumuno ata amanatam. Allah ngrungkepi kuwe, ngekeki nikmat kuwe sing rupane ngantuk. No ate napa? Amanatan minggu ben kowe ngrasa aman. Mergo ngantuk wong turu iku ya ora wedi jenenge ngantuk, Mbak. Mulane wong nak melarat iku seneng turu. Mergo rapati wani, delok urip rapati napa? Wani. Oh, kula zaman mondok niku anggere kancaku ra duwe dhuwit mesti turu, anggere tak gugah melek apa le, Gus. Mergo melek butuh biaya. Dadi turu ya rahmat. Nggo napa? Melihat ketidakjelasan termasuk antisipasinya ngangge napa? Turu. Niku secara kuno. Pokoknya walhasil niku geografis Mekah dengan Madinah itu kira-kira 400 kilo. Nggih, nate haji. Kalau ada petanya, kayak Mekah Madinah itu kalau sekarang sekitar 400 kilo. 400 kilo. Benar 400 kilo? 485, pokoknya 400-an kilo. Kisarannya 400-an kilo. Itu dulu karena Abu Sufyan masih kafir dan presiden Mekah itu melakukan perdagangan sampai Wudi Syam. Ketika pulang dari Syam, ini rumah tenan, kalau nak salah ini termasuk yang dipakai orang Barat nuduh Islam. Abu Sufyan itu sebagai presiden Mekah itu mati-matian dalam melawan Nabi, baik secara militer, secara ekonomi maupun secara kultural. Ini rumah tenan, salah paham. Karena selama ini Barat itu nuduh bahwa Islam mensyariatkan perang, bahkan mensyariatkan perampokan. Posisi Abu Sufyan dalam presiden Mekah, presiden Mekah. Dia presiden Mekah, dia secara kultural ya dinasti yang dihormati, secara ekonomi dia saudagar kaya. Sehingga lintas negara itu sange Mekah nggak dibikin Syam. Walhasil kekuatan ekonominya Abu Sufyan kemudian benar-benar menjadi energi bagi tentara-tentara Mekah untuk menumpas Islam. Ini. Kekuatan ekonominya Abu Sufyan benar-benar jadi energi tentara Mekah untuk numpas sinten Kanjeng Nabi. Sebab itu Nabi berkehendak aset-aset ekonomi Abu Sufyan itu harus dimusnahkan. Termasuk mumpung Abu Sufyan mau melintas kawasan Madinah. Ya itu. Sehingga karena Abu Sufyan posisinya dagang nih, dia hanya membawa kafilah dagang, ini rombongan dagang, ini rombongan. Dan ini cara bahasa Arab sini al-ir, ya, kafilah dagang, sing bareng Abu Sufyan sini nopo al-ir. Semenjak dulu mulai zaman Asuraina, cara kuno mari Asuraina, iku anggere wong sugih, iku dilindungi negara. Mergo nak wong nara tuh mati negara rapati rugi. Mergo pajeke sithik malah ngentekno BLT, paham. Tapi nak sing mati ku wong sugih, iku ora income ke negara kan banyak. Mergo pajaknya juga tinggi. Nah, dalam template ya akeh. Wong melarat wis ngel-ngelo wong, amen protes. Sebab itu kebijakannya Abu Sufyan, dia sebagai kepala negara, saat terancam oleh kafir, oleh Muhammad, ya, cara mereka Muhammad, itu dua intelijen, dasar, cara bahasa kuno dasar atau jasad, itu intelijen. Saat Nabi menghendaki mau menghadang Abu Sufyan, yang hanya dengan kafilah dagang, tidak bersenjata, itu informasi cepat sampai Mekah. Akhirnya Abu Jahal betul 1000 pasukan militer semiarnya dengan peralatan yang canggih, dengan peralatan militer, ngawal sinten Abu Sufyan. Abu Sufyan sebagai orang yang menguasai peta, niku sebetulnya terus liwat nenggene Sahil al-Bahri, lewat nenggene pantai. Itu selamat sebetulnya. Saat selamat Abu Sufyan Abu Jahal langsung informasi bahwa kafilah dagang telah. Dasar Abu Jahal, musadung metu go peralatan perang, go pasukan perang. Sajane tujuan awal kan melindungi kafilah napa? Abu Sufyan. Wes kadung metu ya menisan. Ora mulai gak apa-apa wong Abu Sufyan selamat. Gak kadung metu perang pisan. Awalian saiki gentenan Kanjeng Nabi sak balane sing grogi.
Mau sahabat PD mergo mau trimo nglawan kafilah apa? Saiki dhewe tugase gak nglawan kafilah dagang tapi nglawan tentara bener. Sahabat ya, sahabat itu gedho-gedho di sini. Sahabat imane sing pas-pasan pirang. Mulane pangeran nak kadang sahabat ya dinyak wa inna fariqam minal mu'minina laka ribun yujadiluna kan apa? Filhaq. Harus sahabat do protes ya Rasulullah, kita ini hanya punya persiapan ngelawan kafilah dagang ngono ae. Kok mbok duwe pasukan tentara. Wah ini mboten rasional, enggak realistis, gak apa? Gak rasional. Iki sing disebut wa inna fariqam minal mu'minina la karihun yujadiluna kan apa? Filhaq. Ini tidak rasional. Dari awal kita mau perang hanya melawan kafilah dagang, kok ngadepi tentara bener. Terus ngono jumlahnya lebih banyak, peralatannya lebih jauh. Akhirnya separuh sahabat lebih itu nentang Kanjeng Nabi. Sing dukung ya sahabat langganan, sing papan atas ya Abu Bakar, Umar. Akhirnya Kanjeng Nabi ngendikan saya Nabi nak metu mokonge kan laah rujan walau wahdi, kowe ra melok perang lah, aku pe perang dhewean. Ya kira ra melok bantu aku pe perang napa? Dhewean. Akhirnya Sayyidina Umar nangis, Abu Bakar nangis terus. Ya sudah ya Rasulullah, perang saja, kami mau ikut kamu. Setelah Abu Bakar mau ikut, Umar mau ikut, kemudian wakil dari Ansor belum ada. Ya wakil dari Ansor dereng. Nabi dulu terus sahabat Ansor. Sahabat Ansor ini, ya Rasulullah, ka'anna ka'arotan. Apa yang engkau kehendaki dari kita? Jenengan kok ningali kita terus. Maksud jenengan. Terus wonten sahabat Ansor kados Sa'ad bin Ubadah terus usul. Ya Rasulullah, kami sahabat tidak akan bermental cemen kayak yang dilakukan Bani Israel. Ketika mengatakan sama Nabi Musa, idhab anta wa rabbuka faqatila inna haruna napa? Walakin idhab anta fa inna ma'akum muqatilun. Walakin idhab anta fa inna ma'akum napa? Muqatilun. Kita ini tidak akan cemen, tidak akan bermental licik. Seperti yang dikatakan Bani Israel ketika nyuruh Musa, maksa ngene perang dhewean lho pangeran. Jadi di pangeran kondang. Kowe ben pangeran kondang perang dhewe. Inna haruna napa? Kok itu. Nah, tak lugu-lugu ning nak bar menang aku kandhani. Nak bar menang napa? Kandhani. Akhirnya sahabat Ansor putusno ikut perang. Ya wala kini sab anta inna ma'akum napa? Muqatil. Kita akan bantu ikut perang. Nah, sahabat-sahabat yang ragu terhadap teori taktis, yaitu kalau pasukannya ada banding, jumlahnya ada banding, sing dimaksud wa inna syariqam minal mu'minina apa? La karihun yujadiluna kan apa? Filhaq. Lah Tuhan punya rencana tersendiri. Pasukan Islam yang sekitar 300 kira-kira kisarannya 300. Iku nak menang mbek kafilah dagang. Iku rak pangeran gak ketok hebat. Rak yo wajar. Wong pasukan perang, musuh pasukan dagang. Rak pangeran gak ketok hebat. Lah nek iki 300 wong pas-pasan musuh pasukan beneran sing luwih akeh 1000 lebih. Rak ketok hebat. Mulane dari pangeran wa tawadduna anna ghaira dzati syaukati takunu lagu. Mesti wae kowe perang seneng ambek sing ora kuat. Tapi nak kowe menang mbek sing ora kuat iku ora ngetokno ayat-ayate pangeran. Mulane dari pangeran wa yuridu wa ayyuhikul haqqo di kalimati. Pangeran ate ngetokno kedijayaan. Carane kowe didu mbek sing luwih kuat. Lah nek didu mbek sing ora luwih kuat menang akeh tunggal. Mari kita jadi kiai, jadi tokoh, nak di musuh sing keren. Mulane kalau seneng kiai-kiai do musuh Gus Dur, mergo wong hebat itu diusi dari musuhnya. Mulane kan di musuh ya SBY, Gus Dur, Megawati. Mergo wong diukur hebat itu nak musuhe hebat. Di musuh kok tongko Karmen, Karlan. Dadi kiai dirasani Karmen, Karlan wis sumpek. Padahal wong hebat itu diukur keng napa? Musuhe. Nak musuhe hebat kek menang napa? Hebat. Itu sing disebut wa tawadduna anna ghaira dzati syawkati takun. Nak mental para sahabat karepem ya perang ambek sing ora kuat. Anna ghaira dzati. Tapi pangeran ngertakno liya. Ngene iku tujuane pangeran ngetokno kedijayane pangeran. Ngetokno ayat-ayate pangeran iki dimaksud wa yuridu wa ayyuhikal haq.
tenang. Akhirnya gelem ra gelem sahabat mutusno perang. Lah wis dadi sunnahe pangeran. Angger barang iku apik terus maslahat, mesti cobane iku berat. Barang diputusno perang delalah. Keadaan tanah itu tidak memungkinkan secara strategi perang. Jadi diliwati wangel, pokoknya enggak ideal. Sementara posisi wong kafir ideal. Dari segi geografis, posisi wong kafir ideal, posisi wong Islam betul apa? Ideal. Karena kebetulan Biru Badr itu dekat pasukan wong kafir. Wong kafir gampang untuk minuman, air minum. Posisinya sahabat lalah atau air apa? Sumpah lagi siap. Wah, ada sahabat itu pusing. Wes kere sithik ngombe rantu. Oh, pangeran yo lucu. Pangeran iku pancen mulane agama sing lahirno wong jagat. Mergo agama kadang ra masuk akal. Wes kere ra ono banyu, lha kok apa tuh pancen musuhan dadi kiai wae. Wes kere ora jelas musuhe berat, kok sampe do ngantuk. Turu wae. Tadi nabi asline yo piye malah do ngantuk. Jebule malah entuk wahyu idziwas sikumun asa amanatam min. Ya pangeran aneh. Wes keadaan wedi ora rasional ra penting malah dikek nikmat mau trimo kan. Pengenan gawe hitung-hitungan kok ngono iku disebut inyuwasi kumun ata amanatam. Allah ngrungkepi kuwe ngenteki nikmat kuwe sing rupane ngantuk. No ati napa? Amanatam iku ben kowe ngrasa aman. Kok ngantuk wong turu iku ya ora wedi jenenge ngantuk, Mbak. Mulane wong nak melarat iku seneng turu. Mergo rapati wani, delok urip rapati napa? Wani. Oh, kula zaman mondok niku anggere kancaku ra duwe dhuwit mesti turu, anggere tak gugah melek apa lek Gus. Mergo melek butuh biaya. Jadi turu ya rahmat. Nggo napa? Melihat ketidakjelasan termasuk antisipasinya ngangge napa? Turu. Niku secara kuno. Wah pangeran wis musuhe ra banting diparingi rahmat iso napa? Turu iki dimaksud idzighasi kumun ata amanatam. Bareng turu delalah padha pangeran yo ono. Delalah junub. Oh kere kok junub. Junub tenan. Wah akhirnya bareng junub lah iki terus setan duwe alasan. Delok lah. Ning atine para sahabat diridu. Delok lah nak Muhammad iki wong kafir dekat air, posisine seger, apa-apa mudah. Wong Islam wis kere cek iku ra ono liya kecuali bukti pangeran gak mihak Muhammad. Mulai ono watak itu delok lah Muhammad iku. Wis kere ora duwe apa, malah saiki do napa? Junub. Warang tangi turu wis ora ana banyu, kesulitan grogi cek napa? Sahabat umumé wong saleh nak ndonga nak ora suci gak pede. Petawasul junub. Sejarah. Mulane kabeh kiai mesti ana teori sing ra masuk akal. Wong turu kok amanatan